Aji, ini berarti kan Pak Tuk utai pantas nyekarin mong wonten ing sasana panggenan boten wonten kalih tikun dak suwun pangarsaning Suwarwating titik kalenggan latri punika prasta pendhapun Ibu Yamini. Monggo apa semadhe nyekarin wonten ing sasana. Monggo kula aturaken. Oh.
kangge bocah manis kowe aja pijena dadi bocah kang wasis pitakon pitakule semanggiran Surabaya pikiran iwak lele kurang lelene ombek-ombek banyu segoro menyen gelem tak sambi ngene yen ra gelem golek oriyo menyang kali kurang waktu ora entuk ira rewangi ra karu-karuan kepenowo dadi salah alase ayam ayam samangane numpak dokar mlayune ngulon wong sing sabar tepuk nak terangkan biar kami jel sayang kelompok tidak mau terjual penjaringan iya kita tamu rasa-rata Terima kasih.
Ngiling ana